semene wae. Ngelingono bayangan sepuh. Sing mati iki mike apa wonge iki? Le wonge ya aja mati dhisik to, sik akeh sing nggunakake kok. Ora mati piye sengkake pengendangmu kowe lho. Hah? Si Didik iki ngedang. Ha iya. Sak penake dhewe ora ndelok kondisine wong. Ora ngerti lek. Wis dalan tuwek iki. Kowe kok dalan tuwek. Ya disyukuri Mas Gareng. Nggih alhamdulillah. Rembukan wong loro, bawa rasa wong loro. Ha kok ya ora krasa le ngadep panggung, lungguh ana panggung, ngadeg ana panggung, wis udakara ana 45 taun. Nggih alhamdulillah diparingi wektu 40 taun kangge ngabdi budaya. Lho, lah sik pengen digenepi 90 taun apa wis cukup bersyukur 45 taun? Ya iso ana Gareng mati ning panggung kok. Wong umur swidak wis tele-telete kok. Heeh. Umur ki lek angka to, Mas. Umur kok angka piye? Lho. Umur swidak ki namung mujudke angka 6 karo 0. Ning semangat kudu tetep kaya bocah nom aja nganti kalah, tetep semangat 45. Walaupun hanya semangat tok. Ning tetep kudu ngrumangsani ndelok situasi kondisi. Lire? Jenenge iki swidak kuwi tegese sejatine wis cedhak. Dadi lho apa-apa ya ndelok kahanan. Lah mbiyen umpama aku ki umur 40 lho tak pangan kendang ngono. Waduh. Aku Iya. kuwi ngedol kendang kok. Ning kembali lagi kewajiban. Heeh. Berarti apapun yang terjadi tetap kita laksanakan. Wah aku jan. Aku anggen ndereke panjenenganmu Mas. Kaya entuk hiburan. Ha kok Wah, presiden sakmunakemu sing tak taksir gur sing iki Sulistyo Warni iki. sing ndi? Iki presidenmu sing jenenge Sulistyo Warni iki. Wah, iya, heeh. Kuwi liyane iki ora total. Dadi presiden ora totalitas. Mongko tuntutan pentas di panggung ndak boleh setengah-setengah, harus totalitas. Kuwi totalitas lho, liyane gegere ora ditato dheweke gegere ditato dhewe kok. Waduh. Iya. Lho, liyane mulus ki mah plonteng-plonteng ngene iki. Kayak tatonan kerokan iki bae. Sing ngerti sing ngeroki sapa kuwi mau? Mbah. Mbak Suli ngedepi aku mau sing ngeroki lek aku kuwi mau. Wis sing mburi sing ngarep ora dikeroki, Nduk. Ya yo kerok ana kono. Bojoku dhewe masuk angin tak jarke kok sulis keroki. Ayo wong mentalan iki yo kaya ngono kuwi. Waduh. Tresno karo sapa ning karo bojo ki kudu tetep gemati. Alah teoritis. Hah? Kok teoritis piye to? Kowe iki omong tok, omong doan. Lho, Lho kok lalu-lalu. wong ki kena seneng karo sapa, duwene kasih sayang karo sapa. Duweni penggemar karo sapa. Ning aja nganti lali karo bojo. Kuwi bibit kawit mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Kowe iki omong ngono mergo kowe ditutke karo bojomu. Coba bojomu ora ngetutke padha ae Mas, kowe karo aku padha lanange kok. Ngono ya ngono ning aja dilairke ning pakeliran. Wonge mbok aja munafir. Munafik kok munafir. Aduh. Wong kahanan iki aku ki tenan aku kanggo nyelimur. Aku ki ning kene bingung lho. Bingunge Aku ki ditimbali Pak Sunardi ping 5 iki. ping 5. Heeh. Lah aku kok sik pisan iki. Anane angka 5 ki diawali saka angka 1. Heeh. Yen lagi tekan 1 ya aja kesusu yang 5. Loro sik. Oh, loro sik. Heeh. Nah, ya nek kuat ngragati loro. Lho yen ragate kuat. Kowe iki nyandak apa ora nyang loro iki? Aduh. Iya. Wong-wong kabeh iki rejeki Mas ora kena diaya. Yen pancen wis pinesti kuwi jatuh jatahmu ya kuwi wis lumaku. Tur ya ora kena kanggo kemaren siji pesti loro jodoh telu tekaning kabegjan. Papat kuwi jane. Apa? Siji, Pesti loro, jodoh telu, tekaning kabegjan. papat. Mati. Metune nomor. Lho, Kuwi menungso ora ono sing ngerteni. Yo mau bandare tok wae sing gawe. lha piye iki piye? Lho lah kowe ora tau pasang togel.
Umpama aku ora pasang togel ning rombonganku ki akeh sing do seneng togel lho, Mas. Ing atase bocahmu do seneng kok kowe ora pasang. Kowe tegese kowe ora. Aku ora seneng karo togel, tak senengi beda. Oh, kok beda apa? Beda. Ha bocah-bocah ki ora patek seneng karo liyane. Aku ki emoh lek togel emoh. Wong seneng togel ki rugi. Wong seneng main ki ora bathi ning malah rugi. Ambune apek ngantek esuk tekan ngomah disrengeni wong liya. Wong golek kesenengan ki ya sing temonjo, sing ambune iso wangi ngetokno ragat ning lega. Apa? Kamangka aku ngene Kediri ki kae penutupane aku melu wayangan ning kono iki. Kuwi iki biyen kae lek nutup wayangan. Kuwi aku le dageli. Lah iya. Kok lah yo mung ning ya wis sing elek guangen, Mas. Heh? Sing elek guangen. Salah. Ora kena. Kok ora kena? Ora kena. Kok sing elek. Wong iki kedunungan ala becik bener luput. Bener. Elek-elek kok kon ninggal. Apa kowe arep urip resik dhewe? Ha. Lah yen kowe elek mbok gawa terus entukmu apik kapan? Lho, tegese kudu menyadari yen to wong urip ning donya kuwi kesasapan nepsu petang perkara lumadening alwama amarah supiyah mutmainah. Ning kono ana ala becik bener luput padang peteng. Supiyah ku ora bakal melu kowe mergo wis duwe bojo dhewe. Oh, ya wis sak karepmu wis. Wong kok senengane kok nyelenge wong. Kowe ngene wae, saiki lumaku anut traing Gusti. Awake dhewe ning kene iki ditimbali karo Pak Sunardi ya. Bersyukur mergo beliaunya lagi bersyukur awake dhewe melu bersyukur. Ngono Bersyukur piye? Wong kurang 5 dina. Ngapa nih? Wis kuwatir terus ngono kok. Sebabe kelingan ora? Piye? Lah yo mbah aku sida apa ora ngono kae. Lah wong Pak Sunardi apa tau goroh? Ora tahu. Peh urung didhewe wis kuwatir mbah Mas Mita sida apa ora? Aja kuwatir, engko H-2, H-3 dilunasi. Aku ki malah kuwatir yen dilunasi kuwatir. Lah kok kuwatir? Menungso Mas Anggere lunasi kari lemese. Oh iya ra, ayo. Ayo jujur. Kowe iya ora? Lek wis lunas Kari lemese. urung karuan. Lho kok iso? Semangat kok. Alah bel gedes aku ki angger karo bojoku angger lunas kari lemese kok. Aduh. Oh kok wong beda-beda meneh. So aku ki ndarake panjenenganmu seneng tenan lho. Senenge? Ya ngene lho, dalang larise ora umum ngejak aku lagi ping pindho iki. Terus tak cateti wis dalang paling medhit sak donya iki Minto Darsana wae. Ora tau ngejak aku. Pisanane ning gunung watise ra umum. Ngene lho Mas. Kowe tak ujek-ujekke lho padahal kowe iki Mas tak dukung. Jenengmu kowe tegese wis apik lho. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa Mas? Minto Darsana. Lho, min ki minimal sesasi tanggapane ping 35. Terus? Oh ya ra. Toki tata kramane isih kenceng mergo kejaba dalang iki uga kades. Lho rungokno, bocah-bocah iki jejer maido aku. Dalang sak Indonesia sing paling lurus jujur iki renek liyane aku. Duit ora tau nyekel biuk-ketubyuk ning wong wedok, apa aku ora seneng kok ya golek dhewe. Kuwi biasane walian. Walian piye? Sing mbok omongke iki walian mergo tempe kae ora diwalik ya gosong. Ngono, iki tutuke ra jenengmu. Tutuke. Dar ki darbe keluyan singgene ayu-ayu. Lho delok ayu lemu. Lho, lemu ki lemah lembut, murah senyum. Oh, mula awake lemu kuwi darbe keluyane Pak Minto Darsana. Saya tuwa saya brai. Ya ra, Mas. Ya ra, ayo. Saya tuwa saya brai. No ki nonton pawakane. Sik, Reng. Kowe iki lek mutitis lho lek nyawang aku. Lho, aku ngerti sadurunge winarah. Berarti arep mati barang ya roh matiku taun iki, dinane iki, wulane iki ngerti. Aku ngerti ning ora tak kandhake kowe ku ndak siap-siap. Wah iya. No ki lho ki, nonton pawakane senengane royal. Royal ngerti? Ora. Golek kesenengan.
Heeh. Kesenengan ki apa? Hobi gandeng kowe dalang, hobimu nglumpukke wayang. Nglumpukke gamelan, nglumpukke demenan. Sik iki sing ra penak. Nglumpukne demenan iki sing ra penak. Demen ki apa? Seneng. Seneng demenan kesenengan kowe nglumpukke kesenenganmu apa? Aku kudu diperjelas kesenenganku apa coba lek pancen wasis. Lho sing ngerti sapa? Wong ki kesenengane dhewe-dhewe, Mas. Ayo senenganmu apa? Wong wedok. Nah, ora usah dadak Tegese senenganku wong wedok ki senenganku mung ibune cah-cah liyane ora kegagas. Lho sing munike yogamu lho. Sing munike pajakmu lho. Ayo bene wong cah kowar kabeh. Nggih, iki beda meneh sing dirembuk. Iki aku lak pribadine dhewe sing penting nderek syukur Pak Sunardi. Ya. Inilah tipe orang-orang yang kuat imannya, setiap diberi apapun selalu bersyukur. Bersyukur. Orang yang imannya tebal tuh jangankan diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Betul. Iki do dirungokke. Mula lek kena coba, kena alangan aja ngresah. Gusti Allah nggone paring coba marang tita iki wis diukur kekuatane. Sasi wingi rame ora masalah, sasi iki Desember sepi, ojo ngresula. Ayo wong kabeh iki ya do ora ngrumangsani lek awake dhewe iki nyambut gawene wong nyambut gawe musiman. Gumantung swasana. Nah, sepi aku ya sepi. Sepi kok ngresula. Kancane akeh mula yen sepi gemaro menabung. Betul. Kanggo nutup yen rame gemaro menabung kanggo nutup sing sepi. Ning sindianku iki sregep nabung kabeh kok, Mas. Kaya apa? Le sregep le ramo nger entuk tanggapan ki sok disisihke. Nggih nyicil tabungan ning Mekar. Opo utang kabeh iki? Ayu-ayu hobine utang. Loh, hutang ki penyemangat loh, Mas. Hidup zaman sekarang tanpa hutang dan kredit hampa. Lah, ngono wis. Pokoke mula syukure Bapak Sunardi ki ora mung kanggo diri pribadi, ning bener-bener pengin nyenengke wong tuane sing panjenengane bukase ki sing gembol, sing nglairke, sing gedhekke nganti sing minterke, nganti sing dadekke kaya ngene iki mula tetep eling karo wong tuane. betul ana tembunge kae surga di telapak kaki ibu. Ya, al janatu tahta aqdamil ummahat. Mula yen kanggoku Mas, sejelek-jeleknya ibu saya itu adalah surgaku. Sejelek-jeleknya bapak saya itu adalah pahlawanku. Nah, dirungokke kuwi Agus, jaipong aja wani karo wong tuwa. Dituturi pagah, biyane mendem awak-awakku dhewe, duit-duitku dhewe. Lek modar mbuh kowe lek ora gugu. Mula ngati-ati aja sok sulaya karo wong tuwa. Kelangan surga lan kelangan pahlawan. Nah, Mbak Lucy timbalana, Mas. Aja lise angkrem kok. Lucy angkrem. Lho kok delok. Kaya jago to. Arep ngadeg dibanyoni sik iki. Waduh. Lho, ayo diiringi apa no? Diiringi niki kan derekne senior. Ya mesine nggih diiringi sing halus-halus. Piyayi. Wah. Areng-arani gareng tuwek senior. Lho, mboten enten istilah tuwa. Kabeh ki enom awetne sing penting siji ora ndelok KTP. Loro ora ngitung umur. KTP fotone KTP jenengan sampean tingali foto KTP ki welek tapi seumur hidup to. Makane rasa didelok ben awet enom terus. Lho, Aku ora tau ndelok KTP kok. ya ora usah. Ilang kok. diiringi perahu layar, Mas. Kaya apa? Mbak Lucy Brawan ben jumeneng. Yuk, kaya apa? Dados. Wes kono ki petuk para senior-senior. Wah, iki ora mung senior kawak awu. Nyapa tentang gayamu barang Tegese wis ora mung senior ning yo
sugih pengalaman, sugih mentale wis kandel. Sugih daging. Apa kowe daging? Iki cara piyayi loro iki cara pacul terus pacul gerang kabeh. Oh. Klebu sak dalange. Iki daginge wis poel. Ora powel. Powele mburiku iki bareng wis powel. Aku jane sakjane gak seneng ketemu Dalang iki ora iso poel, dalang iki nglungsungi. Maksud apa, Dek? Nglungsumi? Heeh. Kan biyen apa gak nglungsumi ae? Malah paling merampang tok. Enek parian. Apa? Mangan gedang diki terbudeng. Apa? Enek dalah rada gendeng. Gak seneng blas aku ketemu wong iki tenan. Aku seneng oleh kabar. Ana gedang cacahe loro. Ana gedang cacahe loro. Ana dalang kurang separuh. Tegese 100 ora genep. Ana gedang dideleh amben. Apa? Keplenyok. Hah? Apa ora? Keplenyok. Ambene apa ora dienggo turu? Lho ya, ambene akeh tinggine. Mbok liyane amben apa ora? Liyane amben. Hari gini yo amben. Spring bed apa piye kono? Dalang lari sok turune amben. Lah iya. Lho spring bed. Sofa. Amben apa kuwi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyauri deh, nyauri. Biasa. Waras kok. Waras? Oh, berarti rumangsa lek ngono. Apa to? Ngaku waras kok berarti saurunge gedeng. Oh, aku ora ngarani gendeng lho. Mbak-mbak ki pimpinan lho. Kok iso bonek ki Pak Minto gendeng? Alah, Dik, alah. Anak buah apa? Pak Minto iki dalam kok bonek ki Pak Minto gendeng. Dia nang musuhku, Lah musuh ya musuhne ora kena kowe ngarani Pak Minto gendeng. Warase ki pirang dino. Pak Minto ora gendeng ya. Lah terus apa ora gendeng? Lah takono dhewe. Ya. Ya, Mak. Ning lek diukur timbang dalange cara gendenge akeh kono. Sapa? Yo jelas akeh awakmu wong wis macak apik-apik. Monggo pasuryane ya becik dadak dicelorengi nganggo putih ora wong gendeng coba. Saya ini tipe orang yang enggak sombong. Lah kok ora sombong? Di balik corean saya tertutup wajah yang ganteng. Aku ora kepengin gantengku dingerteni wong liya. Cukup garingnya saja. Iki wong ora sombong. Lho, you know? Oh, ngono. Lah karo dene sing ditokne ya ora waras nek kon macak. Karo meneh aku ngene wani ngadepi wong liya timbangane iki bagus-bagus sing ketok gur cenele tok. Ayo Diomongi. Ayo ya ora. Gentleman, Bu. Kedel aku. Kowe tak ngono. Mbok ganteng ki minta Darsunu ki. Darsono. Kok sungu. Darsono iki. Tapi ngerti lah nyapa merga? Ciri-ciri orang tidak waras. Satu, berbicara sendiri. Dua, disaur-sauri dhewe. Tiga, joketne tangan dhewe. Kak mongko sing ning ngono kuwi sing bengi iki sapa? Ning Sik, aku tak tekok. Terus lek dalang wit sore ora entuk ngadep debok, ora entuk ngomong dhewe. Coba rungokno kupingmu. Aku ora ndek kuping kok. Terus karepe piye? Apa aku ki dalang wayang wong? Ya ora piye-piye ngono lho. Leh, sik to Mas. Sik anu Pak De. Lah tapi ki yo dalang ora ngadep rono, ngelirik sindene ngadep rono. Ngono lek aku golek vitamin. Aku ki wis dadi paugeran aku lek ngantek ngelirik sinden. Kuwi jenenge najis Mughaladzah. Padane sindene kirek apa piye? Ora perkara kirek, ning itu kan bukan mukrim saya, ngelirik ndak oleh, lek ngetke oleh. pancen sindene dudu mukremu nek saiki lak musime. Musime apa? Lah yen mangku sinden. Padhe njen mirengke to lek ngelirik ora oleh, nek ngetke oleh. Ya to ngene iki ke. Ngelirik ki mesti nepsu lek ngelirik. Ning lek ngingeti kuwi dilandari ikhlas mung sak derma kepengin ngerti ndak berdasarkan nafsu. Ning lek ngelirik kan nyolong-nyolong. Iki bener iki, bener. Tak Seneng enek sing belani kowe. Bengi iki. Seneng. Logika, Mbak, logika. Lek nyawang ngene iki ora apa-apa mergo iki tanpa didasari nafsu. Ning lek ngene iki kenene mesti, beh, sendene ganjing ayu-ayu. Mesti ngono. Iki iso jawab ngono mergo wis tau nglakoni. Pengalaman. Tak belo kowe.
Sapa sing urung tau nglakoni? Embuh. Iya ora apa-apa trae Pak De ya lumrah ae wong Pak dalange ganteng terkenal duwite akeh. Lek roh cewek ayu ra pengen ki berarti ra normal. Lah kuwi lho ngerti ya. Wong ki lek wong lanang cetuk wong wadon kok ndak demen kuwi wajib dirawuhke Pak Purnomo. Jelas ora normal. Wis to, batine, alah aku ora butuh liyane bojoku. Anak wong ayu sing kaya apa pipine mining-mining, aku ora butuh gombal amoh. Wong lanang normal karo wong ayu, ora demen apa picek matane. Iki wong lanang jujur ngene iki. Sing mbok bela ki sapa? Wis pokoke aku tak bela kabeh. Aku seneng kok yen ana wong padu seneng kok. Pokoke malam ini tuh kita semangat 45. Karena napa nggih? Luar biasa saya itu kagum kalih Bobo Suwadi. Bobo Suradi. Biyen saurunge KTP Suwadi kok. Bapak Sunardi. Nggih jane kula pun ping pindho ditimbali beliau tapi lali aku lek lunas. Ping pindho. Pindho kok ora apal. Aku lek ping pindho kok ngoyo to wisan. Lah nyapa kok ngoyo? Embuh kok ngoyo ngono wisan. Mesti rono lho mlayune anak jak omong. Gel aku. Niki. Dadi ngene, napa nggih Pak Suwat, Pak sinten? Sunardi lho. Sunardi. Mireng kok gak? Iya. Sunardi. Nah, Pak Sunardi niku dalang kondang saantero jagat wis diundang sedaya. Gitu Pak De. Jenengan seksine piyayine lejan. Masyaallah sederhana, mendel, ora ndayane tapi wah ngene ne. Stimulus ngene iki mah aku seminggu wis lunas dadi mangkat mah yo dengkleh ora bayaran. Nek aku ngomong lho, dalang kok iki sing terakhir iki dalang ki njaluk lelaki iki Apa? iki dalange sapa? Suminto, Minto Darsono. Lah iya Minto Darsono. Darsono. Minto Darsono ki njaluk lelaki. Kok njaluk laki piye? Minto ki njaluk Darsono ki lelaki. Darsono. Biyen wong tuane njaluk anak supaya mijil wong lanang. Lah iki Minto Darsono njaluk lanang. Oh. Jadi njaluk lelaki. Nah, mulai. Dek wis dasare dalang ki senengane ngonoan Sik. ngono kuwi. Lek ngomong aja ndadekke tanda tanya. Ngonoan ki apa? Ngono kuwi pokoke. Sik kowe demen ra? Demen ra? Ngonoan. Ora demen ya ora normal. Lah iya dene kok dadakno maido. no. Wong urip ning donya direwangi menteleng kelir ning ngisor lampu karo. Ya. Ki sing digoleki ki yo ngonoan kuwi ndeng. No. Ya celok. No. Gel. No. Tak genahke ya no. Heeh. Aku angger kepethuk Darsono ngene iki aku. Diomongi ora. Aja nganggo layar. Lelaki ora nganggo layar. Yen nganggo layar wis beda tegese no. Sik iki rada bingungke. Lelaki aja nganggo Layar. garis miring. Heeh, yen nganggo garis miring tegese wis beda no. Garis miring laki. Nah, kuwi ora masalah. Nek Ah. kok kei layar. Ha kuwi. Kuwi tambah tambahi N meneh. Wah, saya kisruh kuwi. Lah kok Hah? Aku melu Pak Minto iki sesuk pinter ya aku ya. Aku padahal wong alim lho. Nah, tembange Mas diaturke sik Mas Gareng. Napa, Mak? Ha iki ana pundutan bajing loncat. Niki. Ngapa lho enten Pak De kok ora sing alus piye? Duel panjenengan karo Mbak Lucy Brahman. Duel. Kok duit? Lah apa? Duit. Kok duit? Duit ki lek alusan. Krana kowe wis nyebut layar laki ki duel. Oh iya. Balik rono neh. Ngomong ning nang iki demene ra ilok-ilok. Lho, normal ora demen ra ilok-ilok goblok. Iya ya. Nggih spesial Pak Nardi. Ibu kasih. Ibu kasih, mugi tansah panjang yuswa. Amin. Diparingi kesehatan. Amin. Kuatah rezekinipun. Amin. Tambah lancar panene melimpah ruah. Amin.
Ya. Bos kok ya. Iki bajing loncat nganggo bawa apa langsung? Langsung mboten menapa. Engko ora gelo. Lusi ora. Engko nek bareng dilangsungke wonge apa-apa mbok aja sakdeg saknyet mbok aja langsung, mbok ya di sayang-sayang dhisik ngono. Bawa mumpung sing gendher Freddy iki titis. Bocah iki lho ning ndi eneng, dalang sapa-sapa deloni. Dalang sapa-sapa melu iki jane kowe iki. Duwe gendera dhewe ora. Kaya Mancala Putra Mancala Putri kok kuwi. Kalih di anu, dangi alun-alun. Aku selali Bu. Ya, kayak apa? Dilalari alun-alun. Katur Pak Muidi Pagu Kediri. Ugi Bapak Samidi ingkang wangking Troso Klaten ing kawedosan. Iya. Kayak apa? Langsung bajing loncat dados. Yo. Pundi badhe jogete? Gantos Pak Dekareng. Yo. Le dagelane kondang dicethike geni. Dagelane kondang disemene geni arep joget kaya ngebuang. Becik
hati lepas nersu dadi anggana yuk bajing sak bajing hati lepas nersu dadi anggana kota sanya sarereng Ki kanggo neter kekuatane Mas Gareng. Aku 10 tahun lho ora joget jaipong iki. Nah terus kowe pancen arep nyengkake aku kowe. ngono leram ning pondokan mau wis kuwar-kuwar. Apa? Mas, aku engko pokoke gandengno karo sinden sing agresif tak tandangane. Ora ya joget biasa ora apa-apa kok joget karo nangani wong lanang kok. Lah perkara joget kasar apa alus kuwi lek urusanku to. Lho kok urusanmu sing joget aku. Lho. Tapi sing kuwasa panggung ki lek aku dadi sing menang perintah ki lek ya aku. Nek apa perintahmu ya jotosi wong barang ngono kuwi. Ora, ya mung cukup njoget ana panggung. Isih sepisan nah kowe tak du kejaba karo Mbak Lucy Brahman, kowe tak gathukke karo Pipit Andriani. Ayo. Ngadu kok Pit? Pipit sing ndi? Heh.
Lah iki Weh, ngono entek-entekno kuwi. gajih. Lah aku mah bolokne bos gajih iki malah pabrik gajih. Lus. Iki Piye? Pak Minto ki ora kleru to. Nyapa kenapa? Kaya ngene kok pipit iki. Lho, lah ya napa? Ya pancen jenenge pipit. Iki burung hantu iki. Pipit cilik manuke kok. Manuk pipit. Wah, Nah. lho kuwi jegok. Jegok. Lah kok guguk. Iki lho Mas. Patok, Mbah. Dalang ki lek ngerti pengertian ning kene kuwi adoh saka Semarang tekan kene. Oh. Lemu laju kok kene pirang jam hawane mung ngelak mulo tak goleke iki sing megung-megung. Nah, ngono lho, Mbah. Eh, Piye, yo- Mbah? Ya cukup gembes apa-apa. Hei. Lah kok tangki. Gembas. Kok gawake tangki ora mari ngelake plepoket. Sampeyan yo. ngerti istimewane iki. Apa? Iki ra mung diombe, Nah, Napa? niku lho. dislulupi. Nah, niku lho. Oh ya sok. Wance enjing. Nyelulupi kowe sok kalap aku. Nyapa to? Wong kok bodho wong kok bodho wedi duwe bojo lemu ki jane ngopo? Lah ndal wong wadon gedhe lemu kuwi multifungsi. Nah, sampean wong loro ra duwe dhuwit bojomu sesasi ra mbok ngoni ya panggah gething. Iya. Ana jajal lo dadi manten karo iki sasi diloro asma kowe. Lah nyapa? Tiban lo ngene ngene. Ya carane to. Lah lek sampean heeh. Ah, lah yo. Oh ya. Ora ku sik bobotmu ki piro? Nyapa tekon bobot iki? Yo yen bobot ra entuk beratmu piro? Lah bibit ki lho aku roh timbangane ning kono mah nimbang awak ya nduk ya Pak yo. Nggih. Iku lho 45 mokan. Lho rungokno ngomong 45. 45 iki kental lho Pak De. 45 bandule dhuwur 25 bokonge 70 Mulane timbangane kono mau di jerit. total kuwi mau Pak De. Mulo ki aja pipit. Lah napa? Pot. Pit ki cilik ki pot. Terus dalange apa? Dalange pet. Nek apa wae disyukuri ya, Nduk. Nggih. Apapun pemberian Tuhan harus selalu disyukuri. Heeh. Nggih, Sing Mbah. penting ayo jombah to. Lah jenengan Pak De mbah to Yo bahasane. om. Omplong. Om. Kok kaya ya Om wis Bagyo Gareng. ya wis sakarepmu ning undang sing penting atimu tetep ngajeni wong tuwa. Bi. Nggih, Mbah. Dijaga kesehatane. Nggih. Wah, jangan. Ade, niki Mas yo gedine kaya kula. Heeh. Tapi nggih energik lemah gemulai. Nah, Lek coba Mbak saiki Lucy- rayunen. Lek Mbak Lucy joget nyek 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 nyek, lek iki lemah gemulai. Nah. Walaupun besar. Iki ora lemah gemulai, iki lemah lempung. Lho sampean ra ngerti lek pipit goyang kok. Walah kok ora ana sing mening to, Pak De. Nduk tunjukkan kebolehanmu. Bukti kesek aku lagi Lah, percaya. Nah, ada dirayu. Mas Degaran. Dirayu mawa tembang gubuk asmara jangkep sak Eh, Sik bawane. to, Iya. sik Eh, urung, Mas, sik Mas, urung. mbok aja gubuk pos. Gubuk dikek iki gak ambruk lho, Mas. Sik to, Dik. Pos. Gubuk yasan, Mas. Oh. Mas, kowe dinyek lho karo Pak Di. Ora percaya lek sampean lemah gemulai. Pinter joget lho niki. Kendang ngono, ben roh golane pipit. Ben roh golane pipit. Ayo Mas, kendang ngono dulu, Mas. Nah, iki lho. Vitamin pati. Gedhi. Nah, piye jajan? Ya, Ora kiyer-kiyer kowe. Aku ora ngematke goyangane. Aku mau ngematke Kowe rong tau ngrasake to, Mas Gareng? getarane 6,5 skala liter. Padha apa ora kali teng dalem? Padha gak? Iki beda iki. Lah Iki iya. nganggo sentret-sentret sithik. Jangan melihat kelemahan, lihatlah kelebihannya. Oh, lihatlah. Ya lebih. Lebih ya ning bokong kuwi mau lho. Iso goyang iso megar mingkup. Loh, lek sing nang omah apa iso ngono? Ya kae mengkertok to. Coba iki urung goyangane tipis jajal. Sing tipis Mas, coba sing tipis Mas. Tipis, sing tipis. Kuwi dudono kuwi. Ada pundi kula? Heh? Ada pundi? Madhep kono etan to. Nggih. Anu lumah-lumah kowe, lumah-lumah. Lho. Wong Aja. adem sembarang ayo. Ya. Terus kedet nyonya ngarepit. Iki Dedi. Iki Anya. Iki Sik kendangmu apa pecah to, Mas? Kok suarane kok nganggo pret. oh
Kuwi sik apik nek Pipit sik berat. Kuwi krungu nek Lucy iki lek digoyangi nganggo kendang tok. Sok kresek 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 kresek. Apa jebol tas kresek kok. Ya mbuh. Ha dirayu Mas nganggo tembang gubuk asmara. Lho sing ngerayu dheweke aja. Lho sing ngerayu ya garenge ning tengah wong diwehi piyayi loro, tik ya seger-seger ngono kok ya. Nggih jenengan teng Alah, bojone loro gedine rong. pripun dijunjung? Aku neng ndi? Pipit. Ndak pripun? Aku diselip bis malam. Lek kowe duwe bojo cilik kuwi, Nduk, sing Nggih. sereh. Lah wong Pakde mbok sadu bokong wis monting arep nyemplung kotak. Sing alon bojo Nggih, ngapunten, awake cilik ngapunten. bojone loro gedhe-gedhe iki bojo Nggih, tuwa ngono ngapunten. bojono. Biyen ki rikala cilik nonton aku nang panggung ki periki-periki lho. Ya, Saiki merongkong. Kuwi kan urung Kok riyen keputusan kelas apa. 5 SD ya, Pak De? Lah iya saiki bodine kok ngene iki. Nggih disebul. Padahal garwane ning omah dhewe. Badan apa jenengan? Badan apa? Arep sulup. Lah mopet mepet nyoten mboten genah. Jare kon kroman ki lho. Heeh. Wah, berarti kula riyen. Pipit lemu. Iya. Langane kok sak pupuku. Ya. Nibani anuku. Dure ngono. Kene lara sirah ngelu. Kok tibane suku terus to? Aku iki bawane apa to iki? Bawane apa? Bukas maro iki. Bojong. Nyingkar. Pean ben digandrung karo Pak anu Pak De. Aku ora kulino gandrung. Hei, kata-kata Aku wong wedok nyang aku sing gandrung wong wedok. Oh, jenengan digandreng Pipit. Nggih, kula gandreng mang kesane ndang. Gandrung kok gandring. Lah kesuwen kok jenengan kok. Gandrung aku sing meraba-raba. Weh. Ngoten. Cethuke subuh jenengan nek raba-raba. Lah ya ora apa-apa trah wisone wis Gampang. karek meraba-raba lho. Pokoke anggere dikeki laler dincloki lah kuwi. Nek gak ono cemplung nang blumbang. Aduh baru. Nyingkur. Alah ora sama wong tuwek. Ora sama. Alah. Kok iso wis buyuten. Loh. Lah nyekel. Ya sing getar ki jabone, dalem tetep tegak lurus. Alah. Wiwitan niki napa jenengan badan apa? Tak junjung kaya Gatot Kaca Pergiwa kae lho. Lho, Ora Saestu, sang yakin, broto engko belung. alah. Alah. Iya Pak De, ya. Alah. Mas tolong junjungno Mas. Timbangane kowe nonton lakonono dhewe kena. Hah? Angel iki dijunjung kok angel men ya cah iki ya. Urung cethuk nget-ngete kok lek cethuk ya gampang le Ora jujur. usah dijunjung gandeng ngene wis ketok Nggih. kepenak. Wah. Wiwitane Yo nyingkur. Enti sing kakung. Mbak Pipit, Nggih. badhe bucal batang to. Anu nyontekne kakung menika. Alah. ora roman ra patheken. Kok nesu. Wis Lah ya piye wong ya Alu wong bojone? mulih aku. Ndak boleh. Lah kok Sandale sapa kuwi sing arep digawa? sandale Mbok, sapa kuwi? Iki wek dalange lho. Dalange. Dalang laris sok selope ambune ra enak. Oh, kena lencong paling Pak. Apa ora iso to? Kemproh kuwi dalangmu kuwi. Nyatu irung runyam ya ngono kuwi. Wis jelas slop kok diambu. Alah, Ngambu semene kae akeh sing diambu kok slop diambu. Alah kowe mesti ya goleki sing mambu mesti kok goleki. Padha lanange lere. Dawa kaya ula. Loh. Lingsem yen kemutan. Lah ya yen kemutan barang dawa kaya ula. Oh, nggih. Iki wis ora kemutan Lingsem apa-apa. yen kemutan. Kemutan apa ndelok ora tak ketok kemutan. Oh, kemutan. Kemutan. Kemut. Nggih. Haruse kowe sing nembang. Kemutan ki apa to?
Salah. Lah napa? Kemutan ki saka tembung mutan. Dadalah. Silak rono nek. Dalang ki angger Ya ta? dalang ki angger ora kulino nyapu ya isine ngeres tok. Iya ya Dek wis to. Mbok arep kaya ngapa duwite kayak pirang-pirang lek dep-depane debok. Makane pikirane ya ngeres. Layune ya rono ae. Wong ten mutan kok kon ngemutan. Beda tegese. Ora apa-apa. Wong sing maido ya wong koclok kabeh. Karo dene gurune ya koclok lho. Sapa gurune koclok? Sapa sing ngadep debok ya sapa? Lah aku koclok nyapa kok melu rene? Berarti lek ngono aku ya koclok. Berarti lek ngono ya ora aku tok sing koclok. Ayo. Ya koclok jeneng wong koclok kok ditutke. Ayo ngono sing nanggap ya kotrok. Dicok kaya ngono. Lah ngerti wong kotrok kok ditanggap. Yo gak ngono. Bijaksana lho Pak Dengan Dek. kersa iki bijaksana ngerti wong Justru koclok Pak koclok Nardi disangoni. iki Pak Nardi iki ngumpulke wong koclok-koclok supaya mari kocloke. Mandar saya nemen. Lho sing mari kocloke iki awake dhewe. Ning enek urung mari wis mati ya enek. Wah ora melu-melu aku. Aku diberi beni. Ya. Lelampahan kang kawuri. Delok kae, TV petang apa? 75 in lho kebak awakmu tok. Nggih kok mbledos niku lek di zoom. Tresno tulus nadyan ning gubuk. Rel mempor mbok tak uncali gedang. Wong kancane kaya geger iso leger ning ngono. Lah nggih. Aja diganggu, aja diganggu. Kok Iki piye lagi nolak udan. Bos, bos. Walah. Ya, ayo ngapa Mas Gareng tembange diaturke. Yuk dados. Yen liwat aku kelingan kubedare biyen tak gereren ing cedhak kabak Digarap kedirenan Mas. Samboyo. Alon-alon mati. Ayo, Ger. Gantung Indonesia. Iya. Iya Mas. Iya. Yuk. Gubuk. Kae lho Mas. Biyen tak
Ki tembang gubuk asmara wis diaturke. Ki sing diarani nyolong pethek ki si Pipit iki. Nyolong kethek piye ta? Nyolong pethek tegese jalma kan kena kinira. Oh, jalma kan kena kinira. Banyak kelebihan walaupun bodi sudah lebih tapi kelebihan kepinteran suara apik nembang yo becik. Leres bisa Ayo. menjadikan kelemahan menjadi suatu kelebihan. Heeh. Oke. Dibablaske Mas Gareng nggih. Nggih. Iki ana pundutan bokong semok. Wah, lah niki Nah, sing kula iki sing ngaturke anak wedok Sinten? Mita, Mbak Kiki karo Mbak Luki uga Mbak Imas Setiorini ya. iki Kaya lagune apa? napa? Bokong semok. Sandeng lagune bokong kula tak nonton saka mburi. Hah? Ngematke bokong niki. Wah, arep kok gawa mulih ning Semarang. Iya entuk bokong kok Sekar Gadung ngono. Oh, mboten bokong teng omahno keal-keol. Weh, Nah, bicara. Pundi? ya menika pundutan sampun katur Mas Gareng. Nggih, waduh kula mbayangke tok. Bayangke pripun? Nonton juh polahe sinden-sinden sampean bayange karo ngelek itu. Wah, Iya. getarane jan. Marake anyang-anyangen yo ngene iki lho. Goyangane ngene iki iso mak ser niku. Iki pancen tujuane iki kejaba menghibur penggemar Sekar Gadung ning pancen nggih menghibur panjenengan Mas Nah, Gareng. niki kula sering menerjemahkan apa to tegese sinden. Heeh. Sinden sakniki kali riyen pun beda, Mas. Ah, beda. Singki sinten mawon saged dados sinden asal memenuhi syarat. Syarate? Syaratnya kudu iso nembang nyanyi yen saiki lho. Heeh. Terus den ki den rungokke ning ya den sawang. Dadi sinden saiki ya kudu iso disawang kaya ngene iki. Iki nglawuhi iki. Nah, lek biyen diarani sinden iki sing digoleki suarane. Suarane mergo ora ketok rupane. Heeh, mergo ngadepe neng Debok. wayang utawa debok. Nah, yen saiki lak disawang karo penonton, mula ya iso dirungokke ya iso disawang. Iya. Sinden. Ah, dibablaske pundutane ya, Mas. Monggo. Iki sing kudu jumeneng wit saka panjenengane Mbak Sulis, Mbak Punjung, Mbak Lilis karo Mbak Diah. Wah, iki kawawu kabeh. Papat. Iki sinden kawawu kabeh. Kawak awu ki lek modele kaya ngene mer vitamin lho, Dik. Vitamin galake ra umum kuwi senggol mekrok. Sing penting ora disenggol. Kalau aku niku pengalaman lho Pak De. Lah, ngene iki mari penyakit encok pegunu rematik kadas kurapmu mari. Kuwi kalpanak to kuwi. Lah piye? Bisi. Nah, iki Sawang mawon. pundutane podang kuning. Mas Gareng. Nggih pun kula napa-napa gelem wae. Nah, iki sing bawa panjenengan nggih. Non. Nadyan wujude mong peksi. Ya, kaya apa? Podang kuning bar bawa pengko digarap akustikan. Sini yo, sini. Yo. Wedi Pak De, jenengan Pak De. Aku wis ora nyatek rene. Astagfirullahaladzim. Dosa apa sing tak sandan? Kaya iki. Wah, iki jan hama. Kok hamai? Aduh dianggap hama lho. Ndono sih. Vitamin kok Kok aku tak rono dhewe. Nggih, Kong. Ah, Kung, Nggih. Yen konggol aku kari lumah-lumah kerok ana nduk. nah ning kene iki lho Mas, gandeng panjenengan di lek nimbali sinden-sinden ki Kung. Iki kudu mawas diri njaga-njaga lek wis umurmu sepuh njur ndak berkecimpung ning budaya. Kowe kudu siap-siap. Cut sing kok gayuh besok ki lek wis rampung ndagel ora kuat ngen-ngenmu piye? Arep dadi apa? Yen aku wis tegese wis kasarane ora payu ning panggung. Ah. Panggung kene maksude Ya. aku ngenenku wong-wong ki ora iso melepas atribut secara brutal atau secara dadakan. Aku tetep arep gareng ning ora ning panggung ini ning panggung wayang wong Ngesti Pandowo. Lah wis tuwa kok apa ya payu ning Ngesti Pandowo ning panggung. Seniman tidak terbatas umur, waton isih kreatif, isih payu. Oh, ngono. Ora ana batas umure seniman. Yen kowe arep ndi? Kowe arep ndi yen ora payu dalang? Ya ngetutke tole tatit. Oh tak kira ngetutke sinden. Wis ora kuat lek ngetutke sinden.
Aku sik duwe harapan kok. Tule datit. Dalang. Engko pake sing ngruwat. Wong awake dhewe penuh sukerta kok di rumah. Yo dibawani kaya ngapa? Aku lho. Heeh. Aku rapal dituntun ya, Nduk, sayang. Nadyan wujud mom apaksi Tahu bulat digoreng dadakan. Kok kaya wong tawa lho. Sri, kok Sri Uning kok. Agawe. Lah ku nindinge Sri Uning kok. Ampun, Tembange padha nih. ampun manut Mas Dargombes niki lho Pakde. Apa? Agawe talining bro. Kowe suli saja. Lendrongne lho niku. Agawe talining bronto. Kok kaya wong ngidung. Ya kuwi lho Pakde terano, kelemane wong ayu ndang nyengkakne. Oh, aku mulo ndek bojo elek wae. Ayu nyedot penyakit. Heeh, pathokane wong ora payu. Ora nembang ra pathek. Aja mutong to Pakde. Lis, tuntunan Lis. Tuwek Lis. Sayang, tuntunan sayang. Ya gelange Mas napa palsu? Yo, Aku yen gelangku asli Mas, ndah gage kowe nemplek aku kabeh. Niki palsu berarti. Palsu. Mboten sida lek ngoten. Nah iki kanggo nodi cintamu nyang aku ki palsu apa sejati? Buktine ana gelang palsu. Ya lek saumuran jenengan ya genah palsu. Ya lek saumurane jenengan ya genah palsu no. Nyata lamun kowe wanita kang bener. Terus piye sayang? Agawe. Wis sing kowe apal kowe wae wis. Perjuangan kuwi aku tak bawani. 45 bawa aku. Golek isi podang jenar. Napa ta, Kung? Yen kowe iki cah halus tenan. Nggih ta. Nembang iki mung umi. Ora ubah lambene. Bojoku ke lambene ora ubah ning irunge plentas. Apa Mas? Masa aku ngerayu Pak Garengene Mas Plenting cemburu? Aja cemburu to, aja cemburu. Sing cemburu Ayo. sapa? Plenting. Aku plentung. Wis wenggan Jangan gitu toh Pak De, sakit loh. aslinya Kakong itu mau toh. Sana. Itu deket. Itu Aku sana. jajan. Jajan iki ana pantese. Padha tuweke ya. Kamu padeknya kangen sama aku toh. Heeh, Lis. Heeh. Mochinya mana? Hah? Mochi. Engko apa cintamu hanya bisa diukur dengan mochi? Iya katanya mau dibawakan mochi. Kalau tidak ada mochi berarti tidak cinta kepadaku. Nggak. Dasar gadis mochi. Kalau ada mobil cinta. Iya dong. golek Sing nembang sing wedok lanang bareng lu nembang apa? Ya wis. Kadung ditolak cintane kok. Apa-apa tak uring-uring pokoke. Ya wis ngono tantangno. Sing ngakon linggih sinten, Dek? Hah? Sing ngakon linggih sinten? Kelihatannya saya duduk tapi berdiri. Mana? Saya Saya berdiri napa Pak De? Loh, berdiri sama tinggi, duduk sama berdiri ini. Lagi yang berdiri yang mana? Loh, anu, Nggak percaya aku. Apa masih bisa berdiri? loh tinggal melihat mungsuhnya.
golek isi podang jenar. Dan ijo iki kaya didongengke sare TV Krama. Mboten sadar niku ambek jenengan sumoni ping 1000 ya. Apa ngrogo sukma cah iki? Ketoke nyimpekne kowe Ya Kunjung. Allah. Nyimpekne punjung iki. Sahur, sahur, sahur. Sahur, Bos, sahur, Bos. Sahur. Lah kok ngono? Lah iki sing sahur ngisor. Ibu bunga ing atiku Nyanding bisa dadi tambah. Tak kira disapake. Ayo, sapa sing iso cengkok terakhir iki? Ya. Ambo. Wis mudar-mudar kono. Wes. Ki ya dawake umur tenan Mas panjenengan ngejak cah nom-nom iki jan. Iki lho senggakane mo sogok-sogok keri-keri iki apa to? Bojoku yang disogok malah merem e. Wah, aku. Kayak anggar kupinge disogok-sogok malah merem kok lho. Kok keri. Mbak Lucy, Lucy, kula suwun jumeneng. Nah. Gembos enek ora Mas, gembos? oh enten. Wah, iya. Bes rebes. Ya ature mati krek yane modar niku. Ndi, gembos ndi? Iki lho. Ngimpi niku ngimpi dadi satpam ning Ayo, komplek. ngadeg. Joko Sajen kebacut turu. Mau ngesake. Sik benake sik modal-modal ra genah. Benake sik. Ayo Mas Gembos. Ayo Gembos. Ayo Gembes. Saiki ditakoni sik nyawane wis ganep ora iki. Ganep Pak De. Pen lupuk sik, pen lupuk. Ganep. Tak kira kowe kowe nolak udan jebule micek to. Nyicil iki Pak De. Mas Gareng, Nun, iki enek pundutan sangka kanca-kanca nem-neman Sekar Gadung kang lenggah wonten Sidomulyo Wates Kediri. Nggih. Ngersake tembang lawas Jambu Alas disuwun Mas Gembos sing duet karo Mbak Cocok. Lucy Brahman. Nggih, Oke. jambu alas kali gulu pedhot sing pundi dipilih salah siji wae. Gulu pedhot lho Pak De. Suara terbanyak. Iya. pokoke iki kanggo pegawe PT Jaya Mulya. Oke, Iya. spesial buat Usaha karyawan dagang Jaya Mulya. Mulya. Bapak Sunardi. Ude usaha dagang Jaya Mulya. Ah, Spesial Yo. kepada karyawan karyawati Ude Jaya Mulya. Oke. Kon dipilih niki jambu alas napa gulu pedhot? wes sembarang. Mangan jambu alas nganti gulune pedhot. Ayo. Oke, langsung gulu pedhot mawon. Ah,